Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi hadir jamil khulafai rasyidin sadatina Abi Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa baqiyati sahabah wal qarabah minal muhajirin wal ansar wa jami'i tabi'ina wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. ثم حضرت جميع الأولياء والشهداء الصالحين ثم حضر جميع المصنفين والمؤلفين والمصنف هذا الكتاب ثم حضر جميع أساتذتنا ومشايخنا وحضر جميع آبائنا وأمهاتنا شاءوا لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Niki insyaallah dua pertemuan lagi khatam nggih. Jadi insyaallah pertemuan sonten niki berarti bulan depan insyaallah kita khatam. Nek tradisine pondok ya dibancai, lah nek teng mriki mboten sah bancaan mboten napa-napa. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu as-sadisu wa thalathuna. Utawi bab kang kaping 36 iku fi fadilati iyadatil marid, ing dalem nerangaken keutamaane nyambangi wong lara. Kala dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Audu nili ana sapa sira kabeh almaridho ing wong kang lara. Wa tabau lan padha ngetutana sapa sira kabeh aljanazata ing janazah. Tudzakiru mongko bakal ngelingaken kuming sira kabeh apa al akhiratu. Utawa tudzakiru ngelingaken apa iadatul marid wa tabaul janazah kum ing sira kabeh ngelingaken al akhirata ing akhirat." Bab ingkang nomor 36 niki jelasaken tentang fadilah keutamaane nilii wong lara. Kanjeng Nabi dawuh udu al maridho, sambangono wong-wong sing padha lara. Kula jenengan kok gadah keluarga ingkang sakit, kanca, derek, tangga ingkang sakit, gerah tiliono. Wattaba'u al janazah, menawi enten tiyang kapundhut janazahe derekke, maksude ditutke ngantos dugi kuburan. Sinten tiyang ingkang purun takziah terus ngetutno janazahe, monggo tiyang punika diparingi ganjaran sing gedhe sak gedene gunung Abil Kubais. Nyambangi wong lara ngetutne janazah niku saged ngilingaken kula jenengan dateng akhirat. Biasane ana wong wayah sehat nakal terus nilii wong lara, ya Allah. Nek wong lara niku duit ora ana gunane, ganteng ora ana gunane, niku wong lara. Bojo ayu niku lho wong lara gak ning gunane. Jenengan lara ndang duwe bojo ayu ora ana gunane, wong ra iso apa-apa. Nggih. Duit nggih mboten enten gunane. Ape tuku apa-apa wong ora krasa enak. Ape lunga ning ndi ya ora iso kepenak wong lara. Makane kula jenengan kanthi nilii wong lara, akhire kula jenengan iling dateng akhirat. Kala dawuh sapa An-Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aidul maridi utahi wong kang nilii wong lara iku yamsi lumaku sapa aid fi mikhrafatil jannati ing dalem perkebunane swarga hatta yarji asinggo bali sapa aid. Tiyang ingkang nilii wong lara dereke jenengan gerah sakit jenengan terus nilii, jenengan lenggah teng pinggire, maka duduk di pinggir orang yang sakit itu sama seperti duduk di taman-taman surga. Sampai kapan? Sampai kula jenengan wangsul. Niku saking utamane gedene fadilahe nilii wong sing lara. Mulane monggo kula jenengan menawi enten tiyang sakit ndang gage-gage nilii. Tapi sakit sing sekirane pantes ditiliki
lara untu mbok tiliki. Mangke enten sakit-sakit sing pantes ditiliki, enten sakit sing boten pantes ditiliki. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyadatul maridi utawi niliki wong lara awala yaumin ing dalem kawitane dina iku fardhatun fardu wa lan waktu ba'daha ing dalem sawise awal iku sunnatun sunnah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh niliki wong lara ning kawitane dina iku hukume fardu. Dina-dina sakwise iku hukume sunnah. Dadi misale kula jenengan mireng, aku kok gak tahu krungu si fulan ke saiki si fulan ning ndi ya. Lho sampean gak krungu to, Lek? Eneng apa si fulan niku sakniki sakit, Lek? Si fulan niku sakniki sakit. Sampean kok krungu wayah dina kuwi kancane sampean sakit, maka saat itu hukume kaya-kaya wajib ndang gage niliki. Adapun nunda, aduh trai yang kepingin iso niliki tapi ngene iki piye wektuku jek sibuk, jek sugul, ya wis aku tak sesuk wae, niku hukume sunnah. Jadi sekali krungu kok ana kanca lara, bateh lara, tangga lara, niku sing sae langsung niliki. Adapun ditunda benjing utawa sak badane benjing niku hukume sunnah. Niki tentang bab niliki tiyang sakit, mungkin enten setunggal kalih pertanyaan monggo tentang bab niliki wong lara. Mboten enten sing tanglet niliki wong lara. Nek jaman riyin usum tanggane ning rumah sakit padha rombongan niliki kabeh. Sakniki pun mboten angsal nggih. Ya nek niliki wayah teng dalem mawon. Tapi mangke enten adab. Niliki niku piye carane ora ganggu wong sing lara. Soale ana wong sing lara ditiliki tambah gelo perkara napa ganggu. Tambah ora iso istirahat. Pados waktu sing sekirane wong sing ditiliki niku sumeh. Pun kula lajengaken. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tajibu ra wajib apa iyadatul maridi niliki wong lara ila ba'da salatati ayamin kejaba ing dalem sawise telu pira-pira dina. Kanjeng Nabi dawuh kewajibane niliki wong sing lara, tiyang ingkang sakit niku kewajibane setelah 3 hari. Dadi misal kok ana wong ahli salat jamaah teng mriki sedinten dereng ketinggal, ya diwertakno dhisik. 2 dina gak krungu, 3 dina kok gak teko lara kabare, ndang gage ditiliki. Ndang gage ditiliki setelah 3 hari. Niku keutamaane. Setelah 3 hari kok krungu tiyang pun sakit 3 hari ndang gage ditiliki. Padahal teng beberapa riwayat ganjarane kathah pundi niliki wong lara karo takziah. Kula jenengan rak sering nek takziah enten tiyang kapundhut diceritani kiyaine nek ni takziah niku ganjarane ngeten. Lah ganjarane kathah pundi niliki wong lara karo takziah tiyang kapundhut. Niki enten setunggalipun hadis An Ibni Umar iyadatul maridi a'dhamu ajran minat tiba'il janazah. Niliki wong sing jek urip lara sakit tapi jek urip iku ganjarane luwih gedhe, ganjarane langkung agung dibandingno takziah ning gone wong sing kapundhut. Kenging napa? Soale niliki wong lara niku iso ngayemno siji wong sing lara, atine wong sing lara seneng ditiliki, diperhatekne. Sing nomor loro keluargane ya seneng, jebole bapakku, jebole bojoku duwe kanca akeh sing perhatian. Dadi ganjarane niliki wong lara karo takziah niku kathah niliki wong lara.
Saking mriki mungkin enten pertanyaan setunggal kali tentang iyadatul marid, tentang nilii wong lara. Enten tiang sakit terus oh, ana wong lara, larane lara edan. Nek ditiliki ngamuk-ngamuk. Sampun teng rumah sakit jiwa. Nah, ngeten. Hikmah nilii wong lara niku hikmah siji. Menawa iso mbantu. Siji. Menawa iso bantu. Nomor loro nilii wong lara niku hukume sunnah, ganjarane kathah, fadilahe kathah, di samping iso mbantu, siji ngayemno sing ditiliki. Lah nek wong lara stres, mbok tiliki digawakno bendo. Ya aja mbok tiliki, tambakno ning rumah sakit jiwa. Keluargane ngeten. Lek enten napa Pak Yai? Wong stres niku beda-beda lho, Lek. Siji ana stres perkara kelebon jin. Ana wong pikire sumpek terus kelebon jin, iku gampang. Diruqyah diwacana ayat kursi jene metu wonge waras. Siji. Nomor loro ana wong bento stres niku sebab sarape pedhot. Ora dileboni jin, masa mbok ombeni banyu mbok wacana Yasin ping 40 ya ora mari-mari. Wong ora perkara jin. Enten wong stres niku perkara TBC saraf. Ana wong hafid Quran, Pak. Apal Quran. Ngerti-ngerti guyu-guyu dhewe. Guyu dhewe, ra roh apa-apa ya guyu wae. Sampeyan aja melok guyu ketularan pokok. Lah ngoten niku dicelukno kiai wong dhek apal Quran wis gak mungkin urusan jin. Diruqyah ya ora apa-apa wong apal Quran. Akhire kula sarankan cobi tenggene dokter jiwa. Tenggene dokter jiwa dites tidak ada masalah apa-apa. Lah terus dokter niki coba mungkin dia ada saraf yang terganggu. Nek saraf kecepit neng sikil garai linu ra iso mlaku. Lah nek saraf kecepit neng utek ora iso mikir. Akhirnya leres kula beto tenggene dokter saraf. Jebule ketika dilihat dicek niku saraf yang menuju otak niku kering. Terus doktere Pak Yai niki namanya TBC saraf. Padha karo TBC paru-paru. Padha karo TBC tulang. Pengobatannya disuntik ping 3, regane logok larang terus diobati 6 bulan. Ternyata lagi ngombe pil ping pindho disuntik ping pisan waras langsung. Oh berarti wong stres iku dhewe-dhewe. Lah terus piye Pak Yai? Beto teng nek ning Bojonegoro ya ning Kalitidu enten. Nek duwe keluarga stres, disuwukno kiai wis ora apa-apa, diruqyah wis ora apa-apa, gawa ning Kalitidu ana puskesmas jiwa. Ya pentinge niliki ngeten, wong stres mbok tiliki ya digawono benda to sampean. Ya keluargane kandhani kok ngon gawa ning Kalitidu. Koko dokter Kalitidu memberi saran oh ngene-ngene, insyaallah kabul. Enten sing gadah keluarga stres. Wes, dadi stres niku ora kok perkara kejiman terus mbok dukukno terus tambah ngentekno dhuwit sampean dibodoni tambah ora waras. Jadi wong stres niku beda-beda. Pun kula lajengaken. Boten sakit piye-piye namun sakit kurang harta atau miskin. Biasanya bawa sesuatu. Sakit ekonomi. Sakit ekonomi. Ekonominya kurang sehat.
Nilii wong loro niku hukumnya sunnah. Nggih, bagaimana hukumnya nilii orang yang ekonominya kurang sehat? Berarti sing sakit dudu fisike, sing sakit ekonomi. Jenengan nek kurang sehat ekonomi ini ditiliki wong lor, ditiliki ngono ya seneng to ora, Pak? Ditiliki bunga. Dadi ngeten. Nek masalah silaturahim nilii wong sing ora lara fisike niku masya nilii wong sugih karo wong mlarat padha wae. Masya wong sugih didolani ya seneng, masya wong mlarat didolani ya seneng, luwih seneng. Cuma ngeten, Gusti Allah niku dawuh teng Al-Qur'an, wa annahu huwa aghna wa aqna. Gusti Allah niku nggawe menungso digawe sugih, digawe berkecukupan. Dadi kabeh menungso niku asline karo Gusti Allah dikei sesuai kecukupane. Dene kok ana wong ekonomine kurang sehat, kok kurang, iku perkara salah pengelolaan. Oleh karo sing ditokne akeh sing ditokne akhirnya terus sampean darani ekonomine kurang sehat. Kurang sehatnya perkara BBM naik ngoten to. Wong becak kok tuku BBM. Sakniki becak mesin. BBM. Ciri cah nom-nom singkatane BBM, bolak-balik mundak. Solusine BBM niku yo nganggo BBM maneh. BBM bolak-balik mundak. Obate BBM berdoa piye? BBM berdoa berbagi secara maksimal, tolong menolong karo tonggo. Insya Allah dicukupi kali Gusti. Pun kula lajengaken. Nilii wong stres karo wong nilii melarat ekonomi. Loro ekonomine. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manutawi sapane wong iku ada nilii sapa man maridon ing wong lara solihan kang solih. Ana wong soleh dadak sakit kharaja mongko metu ma'ahu serta man sapa sabauna 70 apane malakan malaikate yastaghfiruna kang jalukaken sepura sapa sabauna malakan lahu maring man wa yakhrujuna lan metu sapa sabauna malakan mim baitil maridi saking omahe wong lara ma'ahu sertane man wa yadkhuluna lan manjing sapa sabauna malakan ila baitihi maring omahe man. Kanjeng Nabi dawuh, man ada maridon solihan. Sinten tiyang ingkang nilii wong lara sing wong lara niki kelakuane apik, ana wong soleh, ahli salat, ahli poso, ahli sedekah, ahli nglakoni apik dadak sakit. Terus jenengan nilii, jenengan melangkah saka lawang mawon niku pun ditutke 70.000 malaikat. Sing 70.000 malaikat niki nderekke jenengan mlebu omahe wong sing lara. Sakwise mlebu wong sing lara niki dosa-dosane jenengan disepuro. Soale didongakno karo malaikat 70.000 malaikat. Terus malaikat 70 niki mangke jenengan mantuk mlebet griyane jenengan, 70 malaikat niku netep teng griyane jenengan. Dongakno muga-muga wong sing duwe omah sak jerone omah iki dikei rahmat dening Allah. Jadi nek kepingin jenengan gadah malaikat 70 sing ndongakno rahmat, nek ana wong soleh sakit tili ana. Nek ana wong apik kelakuane kok gerah tili ana.
sampean mlaku wis didongakno malaikat 70 mantuk mlebu griya mangke griyane jenengan dinggoni malaikat 70 sing ndongakno malaikat rahmat. Allahumma amin. masyaallah ganjarane kok kathahe ngeten. Tapi ngene iki aja arep-arep soapan yo wong kuwi lara tak tilikane. Aja arep-arep tanggane lara, aja arep-arep. Soale ngeten Bapak Ibu. Umur sing barokah niku ora kok umur sing kowe sehat. Lah sing pripun kadang sakit ya nggawa barokah. Kaya sakite Nabi Ayub. Ana wong wayah dikei sehat, nakal, kakean polah. Bareng dikei lara dadak iso istighfar, iso salat. Lah iku berarti apik warase apa apik larane? Barokah larane. Soale nek waras kakean polah. Mulane urip sing barokah urung karuan umur sing dawa. Kadang umur sing ndek nek nyebabno taat niku nggih barokah. Awak lara kok larane nyebabno awake tobat niku nggih berarti lara sing barokah. Sehat tapi durjana, sehat kok gondoli bojone wong, sehat kok maling. Lah niku berarti sehate ora sehat sing barokah. Jadi lara rong karuan elek, sehat rong karuan apik. Sehat sing apik niku sehat sing madhep marekno ning gone Gusti Allah. Lara sing apik niku lara sing nyebabno parek ning gone Gusti Allah. Lho ana numpak lara sing nyebabno adoh kathah, Pak. Ana wong niku misah-misah karo Allah gara-gara dikei lara. Gusti Allah iki hancuk tenan kok Gusti Allah. Ngene iki aku lho dikei lara. Ana Pak kula diceritani rencang Sidoarjo. Saurip-urip niku misah, Pak. Perkara kulino kopek nek ngerwayah kalah misah. Padha karo sampean penggaweane tukang becak, Pak. Buwareng mlaku, Pak, keterak napa alat mesin tangane ketiban wesi niku. Niku ora kok ya Allah ini mboten. Nek eneng wong saleh rak ketiban mesin Allahu Akbar rak ngoten. Kuwi ora. Berat dancuk ngono. Masya Allah, misah Pak. Dioperasi niku ora kok wiritan Allah Allah Allah. Yo misah jenenge kewan sak donya disebuti kabeh, Pak. Bareng lagek muni asu mati, Pak. Ya iku jenenge lara ora nyebabno barokah, kuwi lara sing nyebabno laknat. Nilii wong sing lara. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manutawi sapane wong iku ada nilii sapa man maridon ing wong sing lara. Lam yazal mongko ora leren-leren sapa man ora leren-leren iku fi khirfatil jannati ing dalem pertamanan surga. Kanjeng Nabi dawuh barang siapa yang berkunjung kepada orang yang sakit, maka selama dia berada di situ, maka sungguh dia sudah berada di taman-taman surga. Jadi kula jenengan nek kepingin parek karo swarga, niku sering-sering nili ana wong sing lara. Ulama-ulama niku gadah kebiasaan, Pak, napa sapa rumah sakit. Lah mek apa Pak ning rumah sakit yo ndelok wong lara supaya awake iso syukur, ya Allah wong lara ki kaya ngono. Biaya entek akeh urung karuan waras. Ana wong lanang jaman sehat duwite akeh, bojone gemati, bareng bojone kena lara, duwit entek nggo tamba, bojone sing wedok minggat. Dadi lara niki ujian. Sing awake kudu sabar. Alhamdulillah kula njenengan sak mangke tasik diparingi sehat, syukura dienggo amal soleh sing apik, aja kakean polah. Sing kakean polah ngoten niku wong sehat atau wong lara to biasane? Wong sehat. Wong lara iso apa jajal? Jaman sehat roh wong ayu polahe ra kaprah. Jaman lara contoh wetenge gedhi liver ngoten niku. Roh wong ayu ngoten niku ya jek tertarik napa mboten?
Alah. Enten Pak wong loro. Kira-kira lorone ora ana tambane. Tambane dikongkon ngekekno omah sak lemahe. Kira-kira diparingno napa mboten? Paringno. Soale napa? Saking sehat niku regane larang. Jenengan sikile iso polah ngoten niku umpama Pak, kon bayar karo Gusti Allah entek donyamu Pak. Tangan iso polah, lambe iso ngucap, ambekan iso nyedot, masya Allah. Niku regane ra karu-karuan larange umpama karo Gusti Allah kon nuku. Winginane zaman usum corona, oksigen sak tabung niku regane juta-jutaan. Golek Pak. Sakniki kula jenengan nyedot sak katokmu gratis. Lah ngono kok wayah sehat kok ijek kakean pola. Sing tuku chip, info chip. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Menawi wonten setunggal kalih pertanyaan tentang nilai wong loro monggo. Misalnya nilai wong loro atau ikut agama, misalnya orang itu Kristiani, Yahudi, Nasrani, pamannya awak dhewe nek ndongakno cara Islam apa cara sing loro. Nek enten pertanyaan kedua besar. Yang pertanyaan kedua, mengenai kula derek Kerajaan santai. Nggih. Tugas kupon dia. Nggih. Kula sarung kalian sajaga. Nggih. Kula nggih sholat. Nggih. Iki nilai wong loro kok bahas kupon berhadiah. Ya wis, bonus. Iki apa yang jebak wong iki? Wis dijawab dhisik sing pertama. Nek eneng tangga loro tapi tanggane agamane beda. Napa tasik sunnah ditiliki? Tili ana. Tetep hukume sunnah. Tangga sing paling apik niki tangga sing seakidah, sing dulur. Wa atidal qurba haqqahu wal miskina wa benas sabili wal jari dil qurba. Tangga sing duwe bateh. Bateh tangga padha islami. Terus wal jari junubi wasahibi bil jambi. Ana tangga edek tapi ora seakidah. Contone kaya wong Nasrani, wong Kristiani, tili ana, tetep hukume sunnah. Kalau kita tidak bisa menghormati seseorang karena keyakinannya, maka hormatilah karena sesama manusia. Siji. Lah nek ndongakno nganggo caraku to carane dhek. Mangke teng wingking enten. Nek jenengan agamane Islam ndongone ya cara Islam. Engko sampean ndongakno wong Kristen nggawa salib. Mboten angsal. Nek wong Islam nek ndongakno ya cara Islam. Nek ndongakno muga-muga diparingi pituduh ingkang sae, pituduh ingkang leres ngoten. Aja kok sampean Islam niri wong Kristen terus mbok jukukno salib, sampean Kristen tak ndongakno cara Kristen mboten angsal. Nek ndongakno ya kudu nganggo cara Islam. Tapi ngeten, tidak boleh mendoakan orang kafir. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa amma idatin wa'adaha iyyah. Dan tidak ada doa Nabi Ibrahim kepada bapaknya yang kafir itu, doa ampunan itu diterima oleh Allah. Tidak boleh mendoakan orang kafir itu, tidak boleh mendoakan diampuni dosanya. Paham? Wong Islam ndongakno wong Kristen muga-muga dosamu disepuro, gak oleh. Tapi nek ndongakno muga-muga diparingi pitedah angsal. Muga-muga diparingi waras angsal. Sing ora oleh niku ndongakno supaya dosane disepuro. Saged dipahami nggih? Nah, pun nomor 1. Nomor 2 kupon berhadiah.
Karek kupone tumbas napa mboten? Tumbas. Jenengan tumbase pinten? Tumbasnya 10 kupon. Sak kupone regane pira? Regane 10.000. 10.000 tumbas 15 berarti 150.000. 100.000. Sampean 100.000 oleh hadiah sarung, padahal 100.000 mbok tukokno sarung wis oleh atlas apik kinyis-kinyis. Sampean oleh sarung sing model piye? Sampai atlas ya. Atlas tapi regane mesti kurang 100. 100 niku wis tukokno sarung. Lah niki bedane. Ana kupon berhadiah sing halalan thayyiban. Ana kupon sing berhadiah termasuk SDSB, judi. Kupon berhadiah niku sing halal tuku kupon senilai harga. Contoh Suklin. Jenengan tukune Suklin lumrahe pira? Suklin sak anu pira lumrahe? Yang kecil segini 1.000 lah. Sing gede. Gak tahu tuku sing gede. 7.500. Jenengan tuku Suklin 7.500 pancen regane Suklin 7.500. Jenengan tuku rega 7.500 dikei kupon. Berarti kupon niki cuma-cuma tukune Suklin. Ini halal. Soale tuku barang oleh kupon. Sing mboten angsal niku tuku kupon padahal kertas iki bodol asline ora payu. Padha karo udu togel. Tuku kupon tujuane supaya luweh akeh. Lah niku termasuk maisir utawa judi. Lah iku. Terus sarunge piye, Pak? Sarunge tak gawe salat, Pak. Piye ngene iki terusan? Lah yo ngene iki ndang kon jawab umpama tak halalno aku yo kleru, tak haramno ciri radikalis. Piye jajalan? Makane wong niku kudu ngaji supaya ngertos ilmune ngeten iki. Dadi sok-sok neh Bapak Ibu, nek diparingi kupon, nek gratis tampa. Nek dikongkon nuku sepurane iki padha karo udu SD, SB, SDSB zaman dik biyen rak ngono to. Tuku kupon dikei nomor, diudokno ngenteni metu apa ora. Lah niku jenenge judi. Saged dipahami? Ngono kok hadiah lo umroh, ya Allah, ya Allah. Ora barang masya ceren, masya telek dibungkus nganggo umroh tetep dadi ceren, tetep dadi telek. Sama halnya dengan mencuci dengan air kencing. Ketoke umbah-umbah tapi nek nganggo uyah tetep ambune pesing. Wis kok reno-reno, wis bahas kupon barang. Pripun jenengan? Nyuwun donga ana donga wis nyakup donya lan akhirat. Robbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina apal napa mboten? Lah niku donga donyane wis kenek, akhirate ya kenek insyaallah. Iku jenenge donga sapu jagat. Jenengan lampahi Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah niku donyane pun kenging, akhirate pun kenging. Pun kula lajengaken. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aidul maridi utawi wong kang niliki wong lara iku yahudu silem sapa aid fi rahmatillahi taala ing dalem kasih sayange Allah. Fa idza jalasa mongko ing dalem nalikane lungguh sapa aid intau ana sandinge marid in ghama samangka silem sapa aid fiha ing dalem rahmat. Sapa wong niliki wong lara maka orang itu telah tenggelam menyelam dalam rahmatnya Allah.
Selama dia di situ, dia akan semakin tenggelam dalam naungan rahmat kasih sayangnya Gusti. Soalnya ngeten Bapak, wong lara niku kekasih Allah. Jenengan kok dikei lara karo Allah, jenengan niku sedang dicintai Allah. Wong kok disenengi Allah, digoleki ning tempat ngaji ora ketemu, digoleki ning tempat tahajud ora ketemu, digoleki ning tempat poso Senin Kemis ora ketemu, digoleki ning ahli zikir gak ketemu, digoleki ning ahli sholawat gak ketemu, sampeyan iki digoleki Allah ning ndi ra ketemu, tapi Allah seneng dateng jenengan. Akhirnya terus dikei lara supaya benjing jenengan saged klebet swarga. Lara niku didampingi malaikat papat. Kok ana wong lara, malaikat papat tenguk-tenguk ning pinggire. Siji malaikat sing njabut rasa. Mulane wong nek sehat nek mangan seger, nek wayah lara rasane pahit. Perkara ana malaikat sing njabut rasa. Sing nomor loro malaikat sing njabut tenaga. Sing asale wong sehat rasa kuat bareng lara lempok limpek ra duwe tenaga. Njabut rasa, njabut tenaga niku ngelongi dosa. Mulane wong lara niku kekasihe Gusti. Sing nomor telu malaikat sing njabut cerenge wajah. Dadi nek wong sehat kados jenengan raine cereng, tapi nek wong lara raine pucet-pucete wajah niku nglebur dosa. Njabut rasa, njabut tenaga, njabut cerenge rai. Sing nomor papat njabut nyawa. Nek nyawa ya mati kok nyawa. Lah nek nyawa ya mati. Malaikat sing njabut dosa. Sing asale jenengan sehat kakean polah bareng lara jenengan dipeksa umpama sampean diganjar sehat dosane wis disepuro. Allahumma umpama diganjar mati, maka dalam perjalanan lara niki larane telung ulan iku pun lebur dosane jenengan, matine dalam keadaan sae. Mulane lara niku apik kekasihe Gusti. Mulane wong kok niliki wong lara berarti niliki kekasih Gusti Allah. Saged dipahami nggih? Masyaallah. Penak sehat apa penak lara? Ya nek wayah sehat syukur dienggo amal sing kathah, nek wayah lara sabar ya syukur perkara ganjarane awake tumpuk-tumpuk dosane diilangi. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adamu iyadatil maridi utawi ora anane niliki wong lara iku asyaddu luwih kuat alai ngatasé marid mim maradi tinimbang larane marid. Kok ana wong lara gak ana sing niliki, ora ana sing niliki niki larane luwih lara tinimbang larane dhewe. Dadi wong nek elek Pak, Masya Allah melarat nek kelakuane elek, lara jekitang dhewe, kanca gak ning sing mara, tangga gak ning sing mara, karek ketip matane tok. Nelongsone wong lara sing ora ana sing niliki niku luwih abot tinimbang larane. Mulane winginane corona akeh wong cepet mati. Soale wayah lara gak oleh ditiliki. Kaumah sehat, waduh Anda corona, bojo ra oleh nemplek, anak ra oleh niliki, kabeh ning ruangan ketap-ketip dhewe. Lah ketap-ketip dhewe kula nyebabno cepet mati. Adamu iyadatil marid asyaddu minhu minal mari min maradihi. Ora ana sing niliki nelongsone ati iku luweh lara tinimbang penyakite. Mulane bejo nek ana wong tilik-tilik, ya Allah, cek diperhatekno kanca, diperhatekno dulur, alhamdulillah. Dongakno le muga-muga ndang waras ngoten. Mungkin enten setunggal kalih pertanyaan, aja kupon maneh sing penting.
Ana wong lara bojone jek nom. Bagaimana hukumnya niliki wong lara tapi bojone jek nom? Mbah, jenengan niliki bojone to sing lara? Wedi nek dicurigai iprek-iprek ngoten to. Oh, sing lara sing istri ijek nom. Sampeyan yo jek iso polah. Iki apa oleh niliki ngeten. Niliki wong lara niku ora kudu methuki sing lara. Memberi semangat yang sehat itu lebih penting juga. Contoh, jenengan podo-podo tukang becake kenal apik, duwe bojo ayu menik-menik lara. Sing mbok beda masa sing ayu kan mboten. Sing mbok yem-yem bojone wis to sabar, Lek, sabar. Engko wayahe waras, pancen lara wi tekane dadak, lungane sithik-sithik ngoten. Sing ora oleh niku niliki wong wedok lara berduaan sampean mara bojone mbok kokon metu wis sing ora oleh. Kak, sepurane Kak ya bojone sampean ki lara wis suwe. Aku yahene iki ngesakne nyawang sampean kok gak waras-waras. Mbok gorono gak waras, mbok gaworene gak waras. Ketoke Kak. Ngene Kak ya tak bantu. Sampean metu dhisik aku tak ning jero dhewe karo bojone sampean. Ah. Nek kuwi haram, kuwi jenenge modus. Modus ya kuwi. Paham nggih? Pun. Niliki wong lara sing lara ayu menik-menik. Waduh. Wong wis dikandhani to Mbah Dik wau. Wong te ayu kaya apa, ganteng kaya apa nek lara. Wis ora duwe harapan apa-apa, Pak. Eneng wong wahyu ndang lara wis pirang-pirang ulan ning bayang roh wong ganteng ora mikir. Percuma nek beda. Wis tak lanjut kok teko rondo barang ki piye iki. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek niliki wong lara ki waktune sak pira? Nek niliki wong lara apa kudu dina-dina nginep? Apa kudu pirang-pirang jam? Kanjeng Nabi dawuh al-iyadatu tawi niliki wong lara iku fuwa kunakotin sak suwene ngepuh powane unta. Dadi sak pira suwene niliki wong lara niku padha karo wong medhit susune unta rampunge sakmono ya sakmono. Maksude aja suwe-suwe. Dadi niliki wong lara niku sing sae sunahe mboten angsal dangu-dangu. Sak cekape mawon memberi motivasi untuk sembuh, ngekek sing waras iki dikeki motivasi untuk sabar, bakdo niku ndang muleh aja suwe. Kok sampean niliki wong lara kesuwen niku tambah ora nggarai waras, tambah ganggu nyepetno mati. Pun nggih, pun kula lajengaken. Enten sing tanglet malih. Nggih, monggo. Nika sing wingking nika. Pripun? Saya mungkin iki lagi nyimak di istilah apa niku silaturahim dari silaturahim niku sing leres. Bahasa. Kadang wonten sing tiyang silaturahim saja silaturahmi. Jenengan nganggo bahasa Indonesia atau nganggo bahasa Arab? Oke. Sing nek bahasa Arab niku sing betul silaturahim. Dari kata ar-rahim. Ar-rahim niku kasih sayangnya Allah sing dinisbatno nang nggone kerabat. Jadi kerabat niku rahim. Dari kata sifatnya Allah ar-rahim. Nek bahasa Arab sing bener silaturahim niku bahasa Arab.
Lah nek bahasa Indonesia ana wong nyebut ora silaturahim tapi silaturahmi. Sing bener sing di padha bendere. Nek silaturahmi bahasa Indonesia, nek silaturahim bahasa Arab. Paham Pak nggih? Sing kliru sing ra tau silaturahim ya ora tau silaturahmi. Medhot saudara niku kliru. Lah nek tentang lughat bahasa niku bahasa Arab sing bener silaturahim niku bahasa Arab. Nek silaturahmi niku bahasa Indonesia. Jenengan ngeten niki bahasa Indonesiane napa? Duduk. Bahasa Jawa njungok. Lenggah. Nek sing sikile diarep mengarep leyeh-leyeh. Bener sing di kabeh bener. Sing kleru njungok ora ngadeg ora. Jenenge ongkong-ongkong. Bahasa Indonesiane gak ono iku ongkong-ongkong bahasa Indonesiane apa? Itu hanya bahasa Pak nggih. Dadi nek silaturahim niku bahasa Arab, nek silaturahmi bahasa Indonesia. Bahasa Arab Maulana, bahasa Arab. Bahasane Jawa Mulyono. Maulana dadi Mulyono. Apa neh? Maulana dadi Mulyono. Marwata dadi Marwoto. Amit dadi puji. Saya mungkin dadi Nggih. Lah nggih. Ya wis pokoke namung bahasa. Dadi mboten enten dosa napa-napa. Niki bab napa? Aja kupon maneh. Sampun. Kanjeng Nabi Muhammad kalau nilai Abu Jahal niku waktune berapa? Waktune fuwaqal naqatin. Waktune nilii wong lorone Kanjeng Nabi niku fuwaqal naqatin. Sak suwene wong ngepuh susu unta. Berarti ya ora mboten suwe. Itu bahasa kinayahnya orang Arab, nek nilii wong loro ora cepet ya ora suwe. Dadi nek nilii sedengan. Nek kula biasane 20 menit cekap. Jenengan loro tak tilii, tak delok aku mlebu jam sakmene 20 menit minimal aku ngomong karo sing loro 10 menit ndongakno, kok ngomong karo sing sehat 10 menit pun mantuk ngoten. Nek nilii wong loro sing dibutuhno apa? Sing loro-loro tipes ora oleh mangan kecut mbok gawano jeruk. Lah nggih, sesuai kebutuhan. Pun kula lajengaken. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min tamami iyadatil maridi. Lan iku setengah saking sempurnane nilii wong loro ayadha utawi yen to nyelehaken sapa ahadukum. Salah sijine sira kabeh ya dawuh ing tangane ahad ala waji ing atase wajahe marit. Aw ala yadi utawa ing atase tangane marit. Fayas alu mongko ndongaaken sapa man utawa wong hu ing marit kaifa kali kaya apa huwa utahe marit. Adape wong nilii wong loro niki nek Kanjeng Nabi nek nilii wong loro termasuk kesempurnaan orang yang berkunjung kepada orang sakit adalah meletakkan tangannya di wajah orang yang sakit. Terus didongakno nek dongane Kanjeng Nabi Allahumma shfi anta syafi la syifaa illa syifauk syifaan la yughadiru saqama la ba'sa tahurun insyaallah. Iya wajah saged bon-bonan. Wajah niku yo saged bathuk, saged pipi, pokoke wajah. Nggih. Utawa au ala yadihi utawa bar wajahe cekel tangane terus dongakne. Dongane kula mboten apal Pak Yai, bahasa Arab ngono kuwi ya dawa ya angel. Basa Jawa utawa Indonesia mboten napa-napa. Didemek bathuke, didemek pipine, Kak, ora usah kuwatir, insyaallah sampean waras. Dosane disepuro Kak, wis ora usah kuwatir, insyaallah sampean waras. Ngoten sunahe.
Demek tangane rasa kuatir le penyakit ngene iki enteng insyaallah waras. Ngoten. Dadi wong sing lara seneng atine bungah duwe semangat waras. Aja kok niliki wong lara mbok demek bathuke mbok demek tangane. Laramu kok ngene lek modele lek. Lah kena apa ponakanku kae persis iki. Tenan kaya sampean iki lha piye mati lek. Sampean mulai wonge kejet-kejet mati. Perkara sampean. Terus wa tamamu tahiyatikum utawi kesempurnaane penghormatan sira kabeh bainakum ing dalem antarane sira kabeh iku al musafahatu salaman. Sempurnane teka ndongakno badhe ndongakno ngekeki semangat nek waras badhe niku pamitan salaman musafahah supaya dosane awake disepuro dosane wong loro sing lara nggih disepuro. Nawi wonten setunggal kalih pertanyaan saderenge kula lajengaken tentang bab pekewuh kubur. Donga pados rezeki. Iki asline ape takok ngene lho Dik. Ketoke donga pados rezeki. Asline Dik dongane tolak melarat apa Pak Yai? Gusti Allah dawuh teng Al-Qur'an. Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir wa farihu bil hayatid dunya. Gusti Allah niku mbebe rezeki, maringi rezeki sing kathah dhateng tiyang sing dikersakne Allah. Wa yaqdir lan nyempitno rezeki wong sing dikersakne Allah. Jenengan sakniki umure pinten? Kok sak kata-katae sakniki umure pinten kok sak kata-katae? Suwidak to 50 to 70 sakniki umure pinten? Pitung puluh. Sakniki pun 70. Lah yo 58. Umure pun 58 kok nembe. Zaman jenengan tereng lahir. Zaman alam dunya urung dititahno Allah. Zaman langit bumi urung digawe Allah. Empun enten catetan teng Lauh Mahfuz jenengan sinten? Winarno. Neng Lauh Mahfuz empun dicatet Winarno. Laire tanggal sakmene dina iki rejekine saka becak sakmene wis diukur ning Lauh Mahfuz. Zaman jenengan pun lahir, dereng lahir. Tasik teng Lauh Mahfuz nika pun dicatet. Dadi kula jenengan ngeten niki asline muk nampa ngrindakno apa sing wis dibagi karo Gusti. Rezeki Pak niku beda karo dhuwit. Jenengan iso uga najan dadi tukang becak rezekine kathah. Duwike saethik kok rezekine kathah. Duwit niku gawenane menungso, rezeki gawenane Gusti. Nek dhuwit iso ilang iso entek, nek rezeki mboten saged ilang, mboten saged entek. Nek jek urip tasik gadah rezeki. Jenengan guyu niku rezeki. Ana wong duwe dhuwit 5 miliar gak iso guyu mecucu terus eneng. Seneng ndi dadi tukang becak iso guyu karo 5 miliar tapi gak iso guyu. Rahmate Allah lho dadi tukang becak guyu ae ngene iki jajalan. Umpama bahagia hanya untuk orang yang punya uang, jenengan boten ngarah saged guyu cekakaan kaya ngene. Oh berarti rizki ora kudu rupa dhuwit. Jenengan ditakdir saged salat niku rizki sing paling utama. Jenengan ditakdir saged ngaji ngeten iki niki rizki sing paling utama. Akeh wong tumpakane mobil bojone ayu ra kok bersalat ra kok berngaji. Roh-roh somben mati. Rizki niku ora kudu rupa dhuwit. Ati sing lapang niku rizki.
Nek duit sithik akeh, itungan tok sithik akeh. Tapi nek rezeki lapang dan sempit. Ana wong duwite akeh karo tangga ra iso nyapa, karo dulur cengkrean, urip mok susah terus. Ana wong rapati duwe dhuwit ngene iki, atine lapang, petuk bolok, bro, piye bro? Walah. Seneng. Iku jenenge rezeki. Wes njaluk donga piye neh. Wong iso guyu apike ngene kok. Jenengan salat fardu sing cukup ditambahi salat sunnah, insyaallah niku pun kathah nekakno rezeki rahmate Gusti Allah. Kula nate Pak cerita, gara-gara dijebak kaya sampean ngene iki. Pak Yai berikan resep doa apa untuk melancarkan rezeki. Ada 9 pintu pembuka pintu rezeki, tak terang ngono. 1 tobat, nomor 2 istighfar, nomor 3 sedekah, haji, umroh, silaturahim, duha, sak piturute itu 7 atau 9 pintu pembuka rezeki. Nek gak percaya dan sesuk saurunge becak sedekah. Ana wong bakule lele ngono ki biasane bathimu pira sedina? 50.000 Pak Yai. Ngono ki gak tau mbok pancing. Pancing piye? Jajal sesuk saurunge mangkat sedekah 5.000. Kanggo anak yatim to sapa sedekahno. Tuku bensin numpak mobil kok 100.000, 95.000. Lah sing 5.000 nggo apa? Nggo sampean. Seneng sing ngedoli. Tuku bensin 10.000 lek 9.000 wae. Lah sing 1.000 kanggo sampean. Ngono carane sedekah. Dijajal, Pak. Berarti nek 5.000 10 kali lipate 50.000 tenan, Pak. Bareng ape bako lele sedekah 5.000 biasane badine 50.000 dadak dadi 100.000, Pak. Leres Pak Yai ngendikane jenengan manah tenan wong sedekah niku. Ingine 10.000 nek sedekah ki koko badiku mesti tambah 100. Estu Pak, bako lele sedekah 10.000 bareng sakwise bakul dadak badine 150.000. Wah. Oh ternyata sedekah pembuka pintu rezeki. Akhirnya wis nek ngono aku tak sedekah 100.000. Iki koko badiku 1 juta. Bareng sedekah 100.000 ider lele lali nek pas wayah kupatan nisfu Sakban. Lah wayah kupatan ora ana sing tuku lele, tukune iwak pitik kabeh. Keliling Pak, keliling lele ora payu wong perkara padha gawe kupat. Sedekah 100.000 dadak zong, Pak. Panas-panas dhuwur-dhuwur diampirno kancane mondok. Kang, nggih. Sampeyan saiki bakul lele yo. Sampeyan kok yo rene dhisik. Guyon. Piye pacarmu kae mbok rabitara? Ora, walah ruwame. Guyon, Pak, dikeki ngombe banyu putih, dikeki lontong sak iwake mangan terus muleh ora nggawa bathi. Kula dituntut perkara ana pertanyaan kaya wong iki. Terus sedekah itu pembuka pintu rezeki Pak Yai. Yo, lah kula dik ningi 5.000 tembus, 10.000 tembus, bareng 100.000 kok zong. Bareng 100.000 zong. Ngene Kak. Sing zong iku menawa duwike. Tapi nek rezeki mungkin ora. Jajal selama sampan sedekah 100.000 petuk sapa wae. Wah, aku petuk koncoku mondok. Dikeki apa? Dikeki ngombe. Ngombe apa ya banyu putih, iso guyon, Masya Allah. Akhir aku mulai rada suwe perkara kemekelen ngiling-ngiling jaman ning pondok. Oleh iwak pitik, oleh lontong. Lah kuwi rezeki, Pak. Ana wong umpama sampan 100.000 arep-arepe oleh bathi 1 juta. Ana wong duwe dhuwit 1 juta tapi gak iso guyu kuwi ana. Pikirane susah. Dadi ayem niku nggih rezeki. Napa malih iso guyon niku nggih
rizki iso ngaji ngeten nggih rizki Masya Allah